Matur nuwun, para pamirsa panjenengan tasih setya manunggal wonten ing pawartos basa Jawi Yogyakarta. Para pamirsa, jeram limon jumbo utawi ingkang gadah ukuran ageng kanyata ugi cocok dipun tanam ing hawa benter Bantul. Nanging imanipun dereng kathah kadang tani ingkang purun budidaya kamangka menawi dipun tingali saking reginipun budidaya limon menika kanyata murakabi sanget. Kados mekaten menika kebon limon super gadhanipun darsono warga Kemiri Purwobinangun Pakem Sleman Ngayogyakarta. Kawontenan siti ingkang subur sarta hawa asrep menika kanyata trep sanget kangge papan budidaya jeram limon. Darsono ingkang sampun sawetawis taun menika pensiun lan milih dados kadang tani ing dusun Waleh nanem jeram limon pancen boten wonten tunanipun. Keporo asilipun murakabi sanget. Menawi dipun wetang gunggung sedayanipun, piyambakipun saged panen jeram limon ngancik 3 kuintal namung saking pinten-pinten tanaman kemawon. Menawi dipun ereng-ereng kinten-kinten saben kalih dumugi 3 dinten, Darsono saged panen sedasa kilonan ing sapanjanging uwah jeram tasih wonten. Babagan pangrimatan ugi namung gampil kemawon. Jeram limon boten betagen pangrimatan ingkang jlimet, nanging ingkang kedadipun wigatosaken inggih menika babagan rabuk. Darsono langkung remen ginakaken rabuk kandang. Semanten ugi perkawis nyirami toyo. Jeram limon kalebet taneman ingkang boten remen megung toyo, jalaran saged damel perangan oyotipun lajeng bosok. Siti kedadipun jagi lembabipun sampun ngantos garing lan sampun ngantos kembang toyo. Omo ingkang reboso kajawi uler ijem wonten tumo cemeng ingkang reboso ron ing pucuking taneman. Nanging sedaya wau ugi saged dipun awekani kanthi ginakaken obat-obatan. Langkung tandes malih piyambakipun Waleh. Setunggal kilo jeram limon menika ing tataran kadang tani dipun sade kali dasaran Rp1.000 saben kilonipun. Sawetawis nalika sampun mlebet peken saya malih mlebet supermarket reginipun saged tikel ngancik kaping 3-nipun. Mila bikanipun Darsono ugi ragi ewet nyadi asil panenan jalaran dereng kathah tiyang ingkang mangertosi mupangatipun limon. Nanging danguning dangu sasampunipun dipun biwaraaken ing internet dumugi wekdal sakmenika Darsono malah rumaos kewalahan saged nyekapi panyuwunan. Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono Asung Palapuran.